Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndang goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta Kemutan. ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagare. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, Wonten dawuh. aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, Kula tentu ngraosaken sakit. nek Semar mati, Kula kecalan. nek ana sing arep mateni Semar, Kula mboten trima. hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago. Sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa Ki Lurah, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono kok mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman Lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis, ya. Waduh kedangan, Man. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak.
Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ha jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki seru arep nukokke. Aja dorame. Wetro. Pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Baliwisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Kacarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke saya wis nyejak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, istaken dawuh. Kirurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. Inggih, Kirurah Bagong. Lamun mangsa prawira tiktaya Purnanggana magawe gelarira wang-wang. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartomarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus Karang Kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, Karang Kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh.
Kowe iki standby ning kono. Nun, Kowe iki standby ning kono. standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, Inggih ngestaken dawuh kula. malah dene lek arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Mulane kowe aja katon iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki Ming munyuk sing dindelke apane? sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku. Sakarepku wis ana Anoman kok harus sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki Menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman.
Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Api. Api. Hot. Galeng balang tangan cekot sikil becik kali perang ora sah kokian gunem tanpa guna. Mungsuhe nala gareng. Sumbalmu kaya yak-yak kok. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu. Ya. Dian. Piye reng mumet dase to? Andene kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Mut. Dur. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njoto sikura wae dan. Kanca mundur. Delik rasa melu perang. Cilaka kan. Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya bangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho, Man. Wis sato elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis jadi sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng, Petruk, Bagong, lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak.
Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Garing, lebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat ku arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho ra penak to? Rasa dadaku kaya omongan, tiwasku kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih, Pun. Niki jame mepet, ya wis. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean iso mateni Petruk urip ya men doyak utang dhewe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Ha iso. Didi kempot barang ditokke ayo kowe. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa ki piye? Nyo. Ambyar. Gondodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dodo empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri, padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesur ngapunten, baleni. Dodo ya terus mak tutuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Iya. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Mate ora. Ambo ya ambo kaya ngowek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar.